Salon ini apa? Halo Mas Gareng ya sembuyang dulu. Agar tiga apa Gareng? Ini Mas Gareng ini luar biasa kan? Je. Son ngerti wae nak dicekel Mas Gareng mesti api e. Mesti api e. Iya. Orang perkara sone ya Mas. Apa nih? Perkara tangane. Perkara tangane. Neng ono siji. Kok ora kuwi lho. Tukang son kok kuwi tukang son ini nguntir. Oh. Oh, kleru. Mosok mixer kok ngene? Mixer apa? Mixer ki ngene lho Mas Gareng. Kuwi mixer sing ning omah Mas. Dadi sound ngendi wae anggere operatore Mas Gareng wae mesti jemblengkur. Ning ana siji sing dicekel Mas Gareng mesti rusak. Apa kuwi? Kondo kaku dhewe. Aku ora ngomong lho Mas. Oh wis. Tukang sore rabi ping 6 ya kaya iki. Iki meh ping 7. Ya ora apa-apa. Kuwi syarat telepayu kuwi yo. Eh ta Mas Gareng. Aje makan Bye.
Pripun, Mbak Suci? Aku nak kelemahanku siji pancen. Piye? Angger diceluki wong wedok aku wis ora iso nolak. Somne celuki bojoku. Pakmu. Wes, malah weden kowe. Kumbane dipemeni sing kok jauh. Lah padha. Aja padha. Pripun, Mbak Suci? Harta karun. Harta karun. Harta karun apa harta karun? Enci, napa mriko? Ya mriko wonten nawala saking Pak Suroso. Oh, Bapak Suroso. Wah, Suroso. Su ki luweh roso ki roso. Wah. Dadi luweh roso. Luweh roso. Mujuke senengane ngerti Pak Suroso apa? Kuku Bima. Wah. Sing roso apa? Sing roso apa, Mas? Anggur kaya klambimu kuwi. Ya. Menapa niku? Matur suwun. Wah, menika kalih prahwan pahlawan nasional. Nggih. Dan Pak Hatta. Oh, kaya saking Mbah Suroso. Jeneng Mbah lho. Tesenem lho menika. Om. Om ya. Saking Om Suroso. Nyuwun lagu Setunggal Caping Gunung di Jembengke. Jenglengke. Lah wis saene rada keto. Mulih maca ijo. Caping Gunung di Jenglengke. Jenglengke. Kalian gubuk asmoro di bawani. Sing bawani MC kondangnya Indonesia. Weh, gimana kok Dimas Mino Blangkon. Wah, kita kaya Dimas Tejo, sudah kapusan. Matur suwun tindihipun Bapak. Matur suwun. Engko diniati no. Nggih to. Mumpa dina iki dono pengaji saking Bapak Ibu sak istilahe bonus engko entuk 1 juta. Sak juta ya, seksenono langsung tak sumbang ke kanggo Karang Taruna. Oke? Okay? Oke. Okay. Sing 20.000. Wewe. Piye to? Piye to ki? Nah itu 1 juta, tak sumbang ke Karang Taruna. Sing 20.000. Oh lah kocor ane. Loh lah nak 1 juta kabeh ade gak apa-apa. Wong aku nak mulai ngene kake bojoku. Sing penting amplope sik wonge bali ra apa-apa ya Mas. Ning aku nak piantun putri jeneng bojo tetep tak gemateni no. Oh, tenan yo Mas. Wo tenan lho. Heeh. Piye Mas Wawan? Wong wedok ki ora enek salah tak kandhani. Kowe nyalahke wong wedok kleru kan gitu Bu. Wong wedok ki ora enek salah. Sing salah wong lanang lak gitu. Nggih. Dadi kowe aja pisan-pisan Mas Wawan nyauri wong wedok. Nyauri pisan disauri ping 10, nyauri ping 10 disauri ping 100. Dadi wong lanange tembunge kok siji. Iya karo heeh. Iya to Pakmu. Heeh. Lho, enten sing ora. Nek sing mriko mboten lho, Pak. Enten sing ora. Lah, ora, Pak. Sing ora perlu diparani. Oh, jajal piye ilmune iki. Lah. Pripun, Pak? Waduh. Pripun, Pak? Kok iso saged yang mangsuli orang ngoten lho. Oh, la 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 iki. Niku wani mergo sing kakung kebangeten apa nek, Bu? Mergo kematen nggih, Bu. Lho, mergo kebangeten to, Pak. Nggih. Oh, ngoten. Ning anu nggih, Pak, wong wadon bentukno wani karo wong lanang nggih, Pak. Lho, lagi ngono doan lagi. Lah, ini kok wong lanang kudu gemati karo edak nggih. Rungokno. Iki mbelo sing ngendi? Kuwi jane tombak cucukan. Mbok menawa ngersakaken lagu, Bapak. Napa, Bu? Ngersakaken napa, Bu? Ibu. Ibu main game. Wah, jeblete main game. Wah, anjir. Ngersakaken apa, Ibu? Lho, waktu itu lho di musyawarah no kali bapak request lagu ya musyawarah lho Mas. Jogja istimewa. Iya, siap Ibu mungkin diatur. Permintaan ibu-ibu kudu dikei. Nak ora dikei engko wong lanang ora dikei. Lah gitu Pak. Lho, berarti sing kerep dijak ora gelem iki. Bener. Wis ketok ya Mas. Ora seneng wong wadon sing penting kudu ngabuti karo kagunge no. Cek yo gemati karo ingkang putri. Iki mau good guyon. Dadi intermeso tok. Ning kanggo temanten sing penting Mas nggih. Bagio mulya gesangipun. Pokoke nek mbak anu ketoke nurut karo sing kagum. Iya. Katane legae. Ketok le semendhe ngene. Legae semendhe. Mergo kesel napa mergo. Anjir. Ning ngoten lan anak mase manten iki putrane kathah. Titikane ketara. Lah kok iso? Lah legae begagah ngene mesti anake. Oh ngono. Eh rasami kok wis kasek begagah.
Wis kasep nggih. Atur nggih lajengaken. Mungkin dipunaturaken Bapak Surasa. Nggih. Ya, dilajengaken Mbak Yatina nggih. Urip ponco.